Soharto Topitonu aning di negari pun ditokan kaikonya dito sopuro Eko marang sawi jilwati soko salung polpor wewitan minongko pembukan ning kondolah menikotowani gumelaring projo nduworowati pranyoto negari satus datan antuk kalih senadanto sewitan jangkep sadoso karena minongko poromakan ning carto ing samanggi karena negara Dwarawati kena denarani negara kang panjang ngapunjung pasir wukir gemah ripah karto turharjo panjang dawa pocapane dhuwur luhur kawibawane adoh kuncan tur kasusilohi monco projo kena denaran lamonto yang samangke projo Dwarawati ngungkoraken pagunungan nengaken pasawan nengaken benawi ngayungaken bandaran ageng lah tulus kang sarwati nandur dadi gemah kang wis tinggal para kawula Dwarawati ingkang samya kemarang lampah dagang boten namung siang pantoro ratri tantan ana kedhute lamun to ing samangke boten wonten sangsaning dedalan para kadyang among tani ing laladan Dwarawati anging ngraja kaya bebek ayam datan wonten ingkang kemarang cinantang lamun to siang mapan wonten ing papan panggonan lamun to senatri mulih nyang kandange dewi-dewi dasar pasitir subur mimbuh miwah toyo tan jeneng mokal sak gaduk ing pandeleng gumelaring pasabinan tan kantun kembang kang hamon cowarno lamun to cinondro kadya gunung kang kemul permadani tumrap toto coro bobot ing panembah kang wis tinggal kawula praja Dwarawati mboten kata lumping kang wis toro ngadeg ing papan pangibadan wiwit desa tekone makutha-kutha wihara masjid pura lan sak panunggalan mboten wonten ing kemareng wadan winadan agamamu apa partemu apa klambimu apa samangke sedaya samya sayuk sengkuyungan kemarin anjing kuyung ingkang kemarin agem pun sanane adeling samanti sinten to ingkang kemarin angkleng gawe damparing kencana praja Dwarawati lah menika to maningkan pun srebat Sri Bathara Kresna Kesawa Nasudewa Basudewa ingkang ing samangke lenggah satata madyaning pagelaran kagiat penggalipun dupi anampi karpanipun kang Raka Prabu Baladewa ing Mandura lam menika to wing wijiling pangandika ing dereng kemaring kababaring lisaning samangke aklar pandang mohon jar tinon ler kakohon nang soro sorot
tanpa hadang kawulon nuwun nuwun dereng dangu sawanjeng paduka koko prabu ing manduru kawula ngaturaken pro pembagi mugi kunjuk sandhap jeng paduka koko prabu oh hatal yo siadi banget panarim aku yo wis ndak tau pangestune pun kakang tampan ana yo yayi kawula nono nuwun inji kata donging tangan kekali kapundi wonten ing mustaka mugi dados sojimat palipe paring pengesaken jeng paduka koko prabu ingkang menika koko prabu kaparang kasekecane anggen pinak lenggah wonten madyaning pagelaraning samangke iya siadi kawas ora kurang prayoga pun pakang lenggah ana ing madyaning pagelaran kene ya yayi duh koko prabu duka menapa ingkang badhe kula tampi duka menapa ingkang badhe kula sandhang karono manopo karono karon panjenipun koko prabu bolo dewa ing samangki boten kemareng colo saking sawetawis ambok bilih kemareng colo saking sawetawis tartamtu karon panjenipun koko prabu badhe kemareng kapapak wonten sak reguling pandhapi keporo wonten tapel batesing praja Ndwarawati lan ugi badhe kemareng sinugata jumbuh kekareman daren panjenipun koko prabu bolo dewa. Iya siadi katemben pun kakang kepurungu aturing siadi kaya wis gawe mongko keng jroning atiku yayi kawula nono nunji paran sababe praptaning pun kakang ing wektu iki ora cola marang kadang para siadi karana pun kakang nganggep Ndwarawati kuwi ya mandura mandura kuwi ya Ndwarawati ora ana bedane lamun to ning wektu iki karwane pun kakang ora cala luwih dhisik marang kadang para siadi wis jamak lumrah yayi kawula nono nunji ingkang menika kawula prabu daya-daya badhe kemareng nyuwun dawuh wonten wigatos ingkang pundi dene panjenipun kakawula prabu Baladewa kemareng prapting wonten ing Ndwarawati oh ya yayi sadurunge pun kakang ngaturake wigatening perlu mara coba tatanan saka sawetara maning siadi Prabu Bathara Kresna supaya mengkora tumpang soh anggone nampa pangandikanipun kakang samangga yayi kawula nuwun inji yayi lamun to tak perang karan pun kakang ning wektu iki ana triwigati yayi trikang ateges telu wigati wis angarane telung bab kang bakal tak atur marang kadang para siadi kang kapisan sawetara pun kakang ora tedhak ana ing praja Ndwarawati kene jroning atine pun kakang pengen madhakake karajaning praja Manduran Ndwarawati oh yayi ebo kaget ing atine pun kakang sawise pun kakang tumeka ning praja Ndwarawati kene wis beda karo warsa kang kapungkur dok kalen pun kakang prapteng ana Ndwarawati kene pewangunan-pewangunan tinata kanthi asri ora mung sak jroning kutha nanging teko karang pradesan kepara tapel bat sing praja Ndwarawati kabeh pemanti nata kanthi asri para kawulamu padha sayuk saeka kapti nyengkuyung adeging siadi kang asta pusaraning adil oh yayi bareng tak pikir kanthi jero kabeh mau ora jeneng mokal sebabe apa amarga kadang para siadi titing Bathara Wisnu lamun to iso nggawa kanthi jejeg pusaran ngadil wis ora jamak lumrah kawula nono nunji kang kapindho ya yayi pun kakang bakal ngaturake halamun nang alam kateges dembung lawas oneng kangen sawetara pun kakang ora sabet jagong marang kadang para siadi atine pun kakang rada kapang banget eboh bungah rasa jroning atine pun kakang sawise pun kakang kelakon sabet jagong marang kadang para siadi oh yayi sawise pun kakang ing wektu iki sabet jagong marang kadang para siadi
ngelingake dok kalane awake dhewe isih ana ing widoro kandhang yayi. Dok kalane awake dhewe isih swita nang ngarsaning paman Sagopo lan bibi Sagopi. Aku kowe roro ireng. Ing wektu kuwi ora tau ginggang sak rambut paribasan. Pon kakang ngangon sapi sliramu gomelu. Pon kakang memet sliramu gomelu memet. Mung yen tak pikir kanthi jero meneh. Gumonku setahun jlinggengku serendeng yayi. Kena diarani kowe iki nalika dok kalaning muda taruna jejaka kang slingus. Paribasane wedi karo wong wadon. Nanging buntasing kadewasanmu bojomu malah telu. Oh yayi. Yen tak rasa kok beda banget karo pon kakang. Kena diarani pon kakang dok kalaning nom preman saupaman. Nah ini mengerti ya yayi. Nganti tuaku seprene arep dolan karo Purwati pisan ora kelakon yayi. Penyanyi ingkang ndut menika Koko Prabu. Iya. Panjenengan ndut ta. Ora gelem diet sak wae mung jajan. Men. Kang kaping telu yo yayi. Sadurunge pon kakang ngaturake wigatine perlu. Pon kakang bakal dongeng saka sawetara. Ari kang piniji dina wong kang wis kepungkur. Pon kakang tinimbalan dening Yayi Prabu Suyudana kang perlune. Ana ing wektu iki purunanku Lesmana Mandrakumara. Katemben nandhang kunjana apa-apa gandrung-gandrung kapyang marang sawijing panudya. Dhewek ora gelem ngaku didangu karo sapa wae. Oh, Yayi. Sawise pun kakang kang paring dangu. Lesmana gelem ngaku. Wong wadon ngendi kang minangka dadi gandheng atine? Kamangka nalika semana pun kakang kang bakal saguh ndodhok lawang panudya ngendi? Ngebon-bon nendang jejawason bakang klamarake marang purunan Lesmana Mandrakumara. Ebo kageting jroning atiku. Sawise Lesmana gelem bloko panudya ngendi kang dadi gandheng atine? Oh, Yayi. Jebul ora ana liya. Sing digandrungi anakmu angkat Endang Roro Temon, Yayi. Mula ya Yayi. Praptaning pun kakang ana ing wektu iki ngebon benenjang jejawah sonten. Ngelamarake purunan Lesmana Mandrakumara minangka wakile Yayi Prabu Suyudana. Mula Yayi. Aja kesuwen. Enggal timbalana ponak aku wedok anakmu angkat Endang Roro Temon. Munggo kepiye? Pawangsulane pangkalan pun kakange wektu iki Yayi. Ing nalika semana katemben sami Iqbal wasa sabda pangandikan kadadak gegereng pasewakan praptaning kilurah petuk gemrejog tan molarban. Duka ingkang kathah sinuwun kang abdi Petruk ingkang marak wonten ing pagelaran ing samangke. Yoyo Petruk winantu garjan praptamono ing kene Petruk. Kawula nok nuwun inggih. Angsal pangestu kanjeng paduka ingkang sinuwun lulus racok sowan kula wonten ing Dwarawati mriki. Bekti kula katur sinuwun. Yoyo Petruk wis ndak tampa pangestuku tampan nono Petruk. Kawula nok-nok nuwun jek kacadhong ing tangan kalih kapundi wonten ing mustok mugi dados jimat palipih paring mangsa kanjeng paduka ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Baladewa, bekti kula katur sinuwun. Yoyo Petruk wis ndak tampa pangestu tampan ana ya Petruk. Kawula nok-nok nuwun jek kacadhong ing tangan kalih kapundi wonten ing mustaka mugi dados jimat katentreman anggen kula ngabdi wonten madyaning beberan agung samangke sinuwun. Petruk
Aja mbok arani ingsun ilang ing tata trapsilo. Mergo paribasan durung asat kengetmu. Daya-daya ingsun bakal nyuwun dawuh ana wigati kang dipetruk dini. Sowan moning praja Ndwarawati kene tanpa tinimbalan saka sawetara. Oh, kawula nuwun njenengan sinuwun. Waleh-waleh menapa? Sejatosipun leres pangandika menika ing sinuwun. Sowan kula mboten tinimbalan. Namung kula nika bot-bote dipun kengken kalian kakekne Semar. Nyaosi uninga sinuwun. Bilih ing ripalenggan menika kakekne Semar menika dipun tangisi. Kalian putranipun angkat adi kula pun Bambang Senet. Saking sawetawis rayi kula lanang jaler Bambang Senet menika katemben gandrung-gandrung kalian satunggiling wanodya. Sasampunipun dipun dangu kalian bapak, adi kula lanang menika purun blaka lamun ta ing samangke. Panjenipun Bambang Senet menika gandrung kalian putra panjenipun ingkang sinuwun pun endang loro temen. Ingkang menika sinuwun saking sawetawis sowan kula ing mriki minangka duta saking panjenipun bapak kakekne Semar kinen kelamar dumateng putra panjenipun ingkang sinuwun endang loro temen. Petruk, aja kurang pangapuramu Petruk. Mergo jroning atiku saka sawetara abot anggonku bakal menehi pawangsun. Lho, sebabipun menapa sinuwun? Mangerti ya Petruk sadurunging praptamu ingki mau aku katemben nampa karen panjenipun Koko Prabu Baladewa kang perlune uga padha Petruk nglamar marang anakku wedok Endang Rotemon kanggo Pangeran Lesmana Mandra Kumara. Mula ya Petruk abot jroning ati kanggonku bakal menehi pawangsulan marang jeneng Sira Petruk. Oh mangke rumiyin sinuwun. Kepareng menggal ingkang kanthi lebet saking sawetara wis sampunipun kula nampi pangandikanipun ingkang sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Panjenenganipun ingkang sinuwun kala wau ngendika lamun ta ing samangke. Panjenenganipun katemben nampi pangkelamar panjenenganipun sinuwun Prabu Baladewa ingkang keparenging perlu nglamaraken dumateng Pangeran Lesmana Mandra Kumara. Nanging atur inunggal nggih sinuwun. Sejatosipun anggenipun srawung rayi kula pun Bambang Senet kalian putra panjenipun niku sampun sawetara. Ampun ngantos sing samangke. Panjenipun ingkang sinuwun menika ngulungaken dumateng jejaka ingkang mboten dados ganti lan atinipun. Amargi menapa? Amargi mangke bakal cuwa menawi ing samangke bakal bebrayan kalian ingkang mboten dipun tresnani. Mboten sah tebih-tebih sinuwun. Contonipun kula dok kalane kula nem niku kula gadah yang penyanyi. Nanging mboten kula cetak. Nanging binujung kersanipun bapak kula menika dipun jodohaken kalian putranipun Sodagar Sugih. Sinuwun menawi ngulatke pasuryanipun rupanipun bojo kula pun mboten bejaji. Anakmu pira Petruk? Alhamdulillah gangsal sinuwun, gangsal. Ora seneng kok limo. Oh sinuwun jroning raos menika atine jenenge pengen royal. Nanging gandeng mung sak kula drajating batur. Apa ora ndi sampean Petruk? Gadah sampeanmu apa? Yoga sinuwun, yoga. Menawi kok badhe gayuh babak ming maneka warna kok kok mboten gaduk. Bayarmu pira Petruk? Alhamdulillah menawi nderek grup sanes menika 150-175 sinuwun. Menawi nderek JS Kijarot kantuan menika kalih atus sak nyangan ping kalih sinuwun ping kalih. Ingkang menika sinuwun kepareng ndaratipun Kang Petruk supados sing samangke anampi pangkalamrung kula ing samangke. Mengko dhisik Petruk lereno anggonmu sabet jagong marang adiku Sri Bathara Kresna Petruk. Sebab apa tak rungokke wi Purwamadya? Isih kaya kepenak tak rungokke. Nanging bareng pungkasane ngaturmu kaya nyampar marang kuping Prabu Baladewa. Lho, kepanggih pinten perkawis sinu? Mangerti yo praptaku ing wektu iki aku go bakal nglamar marang purunanku Endang Loro Temon. Kula nggih nglamar panjenengan nggih nglamar. Ning kowe kudu eling. Kowe iki mung drajating krokot. Cinta tidak memandang harta. Wis ora ndadak kesuwen. Kaya kowe tak rasa kowe bar meguranyar.
tak gawe giri Patemboyo. Patemboyo ini apa? Cilik madani gede ini ngalake Prabu Baladewa Sembada kuwi mboyong kon aku. Endang lho teman. Jeneng adol bakal tak tuku. Golek nggon sing papan rada jembar. Kula ayone kridan panjenengan Prabu Baladewa. Gelaran yang sama ini Sabdo Brahmono Pandito Rojo Ratu Sabdan yang Ratu datan kena wala wali pindo Tumete sengwe kokoso datan kena deni cali yang nalika semono Sang Sri Noto Erso Kondura ngedaton sak pecak mangu sak tindak tomo leng cipto Ngumun kalian jejoko kali ingin katemben kayung yung yang manahipun Aslinya limbu ini ku jenengan lho. Ya apa mau jane nggawa muki cangik tok wae. Iya. Oh, dadi jagongane cangik ning dhuwur, limbu ini ngisor. Dalange ning kalen. Oh. Duh anakku nggar para mati. Ana apa, Yung? Wah, kandhamu ala menono kurang gedhe. Ana apa, Yung? Suarane kurang gedhe. Nggih. Ya. Duh anakku nggar para mati. Ana apa, Yung? Kok celuk-celuk karo anakmu wedok? Sajake biyung apa mau kurang ngernoi penggalih apa piye? Suaramu dek kaya ngono apa bar mananeh to, Nduk? Biyung kok lambemu elek to, Yung kowe iki? Mbok karo anake wedok iki sing gemati genah ayake anake ayune kaya ngene kok di hina terus wae. Mergo ayu kuwi margane kowe malah ora bahagia uripmu lho, Nduk. Lah kok ora bahagia ngopo? Ayo wis ganti wing sping telu.
Dadi kok malah usrek wae. Sing loro enggak kasek. Sing nom-nom. Piyung ban. Kowe lungguh dhisik iki mban ku ayu. Tek kwalik mbane mahayu men. Biasane iki mbane mlayu ayu. Menika ngaturaken mijil langkung rumiyin Bu, panyuwun saking panjenengan pamugati. Nyuwun mijil ketoprak dipun aturaken langkung rumiyin. Mijil ketoprak. Nggih. Mbok dalange muda. Mangga kula danen panyuwun panjenengan ing sak menika kula tesih pengen enten nginggil. Sowan ing laladan Grenjeng. Grenjeng ya? Nggih. Grenjeng ing tlatah Siwal nggih Pak Lurah. Ora kuwi mah guyu. Ya iya guyu wong Pak Lurah ya mantu kok ya. Oh, tawa ngono to. Ora tawa wis kejam aku ya. Mangsamu. Tuwae larismu to kowe. Laris mong. Apa-apa iki karek polah tingkahe kok ya. Wong kuwi anggere ora bener mah laris ngono. Laris Purwati iki laris sih ora mergo awake ra mergo rupane. Ning mergo sawunge karo panjenengane para tamu, para masyarakat ki becik. Dadi niki ya arepa tuwek ya dikanggoke wae. Ya ra Pakde. Pakde, arepa tuwek ora apa-apa ngundang Purwati nggih. Nggih, wong jenengan kok tegang men to Pakde. Nek sing biasa ngono lho. Nanggap Purwati ki murah, etok gede ya Pakde ya. Wes pokoke wis murah tenan. Ya larang, Dek. Nyawang-nyawang ki para tamu ki marem ngono. Nyawang tok marem piye? Mijil dipun aturaken monggo. Lali. Lali. Eleng. Unggahke sithik para kanca. Biasa wis tuwae nyuwara ya rada enek gegeke sithik. Beda karo sengseh perawan ini sing penyanyi loro ki perawan-perawan kabeh. Ya Allah perawan kok gede-gede kaya ngene, kok pinter men kulek penyanyi lho ke piyung. Nah, kula menika sampun kula prediksi langkung lumin. Penyanyimu iki jan ayu ayu. Informasi saking Saftawis iki. Pripun? Penyanyi telu niku pun tau dadi rondo kabeh iki. Engkang tengah engkang abrit menika mah dereng entuk melih monggo ing badhe ngersakaken saged lantaran kula. Tawa. Sampun 6 tahun anggenipun nganggur menika. Aku ya sih rondo le. Mboten panjenengan sampun rondo mboten nate kapiran Bu jenengan. Bye.
gedhe. Aku ki neng kene ki ya reyoninan karo Pak Tri karo panjenengan iki wis kabeh ki reyoninan. Kelingan jaman syuting karo Pak Bei arek geglundung neng ngendi to neng kono kae. Heh, nggih alhamdulillah mboten sesas glundung kahanan mampu mboten enten. Eh, dongamu elek banget karo aku lho. Oh, aja kaya ngono ya. Arep piye-piye iki pepundene empune sinden campur sari iki ya mbokmu iki didongakne awet urip men kuat munggoni kowe nganti kowe sok putu ngono. Alhamdulillah. Amin. Nanging nggih. Kalau wong kowe iki rasa dadak munafik ya, Bud. Aku ki umur semene iki 45, kowe iki umur 30 iki lho kowe iki karo aku asine seh ngesir aku. Wis harus seneng karo aku. Lah mboten saged. Eh kok rasa piye? Sing sok ngesir kowe iki asine bapak, Bu. Maksudmu piye? Tahu tak kok aku. Eh pira regane tokno ngono. Jar kok ya kaya ngono. Temantene sampun rawuh le. Kasih kecaking sampe wis belum adine ngadi jero bari kemarin. Iya. Mboten kadya wonten majane ngalon-alon ning nalika semono. Lang lang ing driya mangong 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 ing kando anger mangler leno tanpa kanding wah wong ora keparek kurang toto durung kula kawat padol mangrungu. Durung lega atine pun Kakang lamun to aku durung bisa njuwing-njuwing pandane marang Petruk. Nanging kemareng nginget sampeyan kok sampun wonten sasmit saking putra kula Endang Roro Temon kok. Oh. Yo yo Yayi. Kepiye apa kira-kira wis bakal tinampa pangklamarku Yayi? Mekaten Koko Prabu. Sasampunipun kula dangu putra kula Endang Roro Temon saking sampun wonten satuning punagi. Sinten to ingkang saged nuhuni pamrihipun putra kula pun Endang Roro Temon menika ingkang badhe kepareng dipun suwitani kok ponak aku njaluk apa Yayi mara coba ingkang matur marang pun Kakang menika wau Prabu pamrihipun anak kula pun Endang Roro Temon sinten to ingkang saged ngupadi kayu klebu Dewa Ndaru Jayandaru minong kembar main sang putra pinangantian sinarimbit dawuh ping sang putra pinangantian samanggih kairingan gamelan loko nonto nyuwun patah sakembaran putri Dumas Pitus dumadi saking widodari putra pinangantian kakung nitih kreto jati suro lan badhe kemareng kirap kebun danu cacai pun sekawan doso cucu ing kirap satunggiling wanor seto ing saged toto jalmo lan karawan sewu ratu cacai pun anggeni pun bayang karisang oh Yayi kaya-kaya kowe nampi alus marang kawang kamarku Yayi lakar menika Koko Prabu panyuwunipun anak kula pun Endang Roro Temon yo yen mengkono Yayi pun Kakang bakal nyuwun pamit enggal-enggal matur marang Yayi Prabu Sudana muga-muga nyuwun donga pangestu mlebu ing karya ing wektu iki yo Yayi kawula nokno ninjih suwun kawula dirahaken. Lan lan ing griya lan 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 l
ngomong ingkang doang rimbang lerlengotan kokan panyuwuning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nanging kepiye wae wong kuwi punagining sing tak lamar tetep bakal ndak udanane matur karo kakekne Semar. Iki nak ora leren dhisik. Kaya-kaya kok len uthuk kaya kurang prayoga. Jane iki ana apa? Nek ning masalah iki kondo karo juragane. Nak kurangi ngomong soal kabeh iki njoh titis anggone nutruk. Ngatreke selendang biru sik kanggo layah-layah ana sorwet nyambi bedang. Urusanipun tanggapan mawon rasa ngurusi cilik lan gedhe. Lah ya Petro kok cilik kaya ngono, Rok. Wong regane mung swidak kon lha. Petro biasane ndlondeng ngono kok Petro kok cilik ngono. Iku lak Petromu. Monggo diajeng utami. Kula, Bu. Iya, iki mbet gawe. Lah ya iki nek nyambet gawe ngene iki lho. Dalange kapian sinden. Kapian penyanyi. Kapian sinden tenan kapian penyanyi. Ya ora usah perlu modho bab menika. Sing penting dina niki kula slametke rezekine panjenengan. Oh, lah kok iso? Iso ana iki nek dina iki ora tak jak ya gur nang omah tilang-tileng ya. Iya. Matur suwun ya padhalang. Suwun. Sami-sami. Heeh. Padake kene iki ra ndek samben apa piye? Asem sir ku arek ngenake malah kenekan dhewe. Wal-wale golek tuma. Hanyela i janji selendang biru selendang biru diganti no klambi biru wis rada wagu. Kowe kok kurang ajar karo mbokmu to? Heh? Klambi biru mongko sing klambine biru kowe lho. Oh iya, Dek. Oh, alah. Yo, dalange nek tuwa iki ngono kuwi nganti lali. Eh, jan iki disembadani anggone nggadahi damel. Iki ning ngarit ana lor desa kono, Pak Diati Sarjono tarahi manturan anggap apa-apa. Lah kok iso? Tarahi malah nyetel kasete Pak Anom Surata to iki. Alah Gusti Allah. Anom Surata nih ra apa-apa kok suaramu pancen becik kok. Ya, becik. Suaramu becik tanggapane laris. Ya mergo ngajak jenengan, Bu. Mboten ngajak jenengan ya pol-pole rolikur. Mangga. Hamong ngenai hati nora tek
kana batin setiamu. Sak yogone bareng Ciro Lu Sreya Pi Dipun tutup langkung rumen Bu Ranti. Tetap penuh janjimu Selendang Biru. Mbak Murti kemarin ngabian turun langkung rumiyin. Oh ngatan, jih ngatan kawo Pak Dalang. Ngaturakan dono sopang lipur saking Sabtambis, jumbakan swasono ripalenggan niko. Oh jih, Dalang ngaturakan luwo salam rumiyin ya Pak Dalang. Monggo menawi gadah. Kacengnya mboten kuala. Gih, gih, monggo. Saat repot Dalang ngaturakan wilujeng siang, kunjuk dumateng para tamu, wilujeng pepanggian kalian Dalang Murti lumantar. Jamu Sekaten. Jamu Sekaten. JS Musik saking Lawatan. Oh singkatannya JS. Kuwi Jamu Sekaten. Alah Dalang kok cilik penyanyi gwidi-gwidi. Cilik ana ning lak ndi bojo mbangane kowe ayu rondo ya. Aja omong-omong ya. Kelemahan. Kok kelemahan? Lah ya mergo ayu kuwi kan repot, Mbak. Wong anggere nyenengi akeh kuwi repot. Ngono. Milih kae, kae kok luweh apik. Arep milih kae kok kae ora patek duwe. Karuan milih Dalang. Kopeng. Lah iya. Pratmu kuwi. Iki diaturke sing alus-alus riyen ya, Pak. Nggih, monggo. Lah jenengan atiku lega mawon. Sing penting jenengan lega menawa kula mangsen. Saged sowan wonten dalemipun. Mangke menawi dugi dalem mbok menawi matur kalian Kang Putra. Pripun? Menawi sampun butuh bapak melih. Ceritane sampean ki arep daftar ngono. Rumangsaku lho. Budi ki kaya ya-ya. Oh lho heran aku ngantekan. Le Bud, iki nyebuta ya Le, bojomu sing nang omah kae gaene WA mbokne. Aku ki nang kene iki sebagai penyanyi mbok job, ning ya sebagai mata-matamu. Apa? Mata-matamu. Telik sandi ngono nggon wayang. Nah, wayang kok telik sandi ya mata-matamu. Kuwi piye to kowe? Nggih, monggo. Atiku lek diunaturke.
Ibar Bu Hormati, Mbak Murti lan giliranmu. Dadi rada cerdas sithik aja mung ayu tok. Wong Jawa kuwi jawabe. Lah repa bar Mbak Murti nek arep bali ngulon ning Bu Hormati ne ya ora apa-apa, Dek. Kok ngono to? Wong dalang kok laolo. Kuwi jenenge omong. Kok nganggo laolo. Lah, lah apa nek kok kulon ki mesti bablase mengetan. Iya ta, bali ngulon ya entuk kok ya. Oh ngono. Kene medon. Lagi mau orang keras-keras tau. Medon. Waduh-waduh lagi kerak. Medon Mas Budi. Lumaku saka kulon mangit. Sejatine lumaku koning wektu iku aku bakal ngupadi nuwune sajroning pasupenan. Ing nalika semono tak eling-eling ana sasmita lamun pangrepku mangketan parah. Ing kono margane aku bakal kepethuk manudya kang ayu kang minangka ganti ning atiku nanging yen tak etung dina wis ganti minggu kaya nganti ganti sasi. Nganti saiki durung kepethuk manudya kang ayu. Kae ana nggon kang kepenak banget saka sawetara aku bakale. Sapa ngerti? Ing kene margane aku bakal kepethuk manudya kuwi mah. Jare kan medun. Ya umum iki ya jago sing marani babon apa ya aku sing marani rono ya gengsi lah. Lah kowe wong murahan kok ora ta. Eh. Terus pamu aku sing nyerakke ya ndelok-ndelok lanange. Nek bagus gedhe dhuwur ngono aku ya gage-gage. Lah ngene aku wong lanang tanggung jawab ora kaya bojomu. Kok iso? Lah iso no, aku wong lanang bojoku tak kon manggur ning omah. Ora diura turune wong mantu kaya kowe kuwi. Eh. Omongane aku ro ning kene iki melu sapa? Enggak lah, mergo kowe gelem. Nek ora gelem aku ya golek liyong penyanyi yoga. Bojo kuwi nek gur tak ijolke kok ngene iki tok telu no. Ya ora masalah kuwi ning tanggung jawab kowe imamnya yang diperlukan. Aku kowe iki lho Mas, bojomu kok pening omah ki ra mergo saking gematimu. Lah ngopo? Mergo nek kowe nekone komen ra ngerti to. Urik kowe iki. Ora aku. Soan wonten Grenjeng. Grenjeng. Mlebetipun kali wungu. Siwal. Kok tak sesi, lah ya kali wungu, piye, lalu tenang. Nggih, ngaturaken wilujeng siang dumateng para tamu. Sugeng lelenggahan kanthi ecol lan sekeca. Wilujeng pepanggihan kalian keluarga ageng campur sari jamu sekaten. Dipun singkat menika JS. Pimpinanipun Ki Jarot Budi. Nggih menika bocahipun. Luwes cah pokoke. Luwes piye? Ya sepo-sepo ning nyawang, Dik.
Iya. Nah wong ora seneng ngono di pihak-pihak ngono ora seneng. Heeh, ya, Mas. Yo barokah panjenengan ki dadi juragan. Heeh. Lah umpama wis Allah dadi yogoke lah. Kok ngopo? Ora ngono kuwi. Lah dibandingke karo yogamu ki lah yo. Bagus. Lah iya sujune jenengan ki dadi juragan kok yo. Widak tong kula ngongso. Tetan kata lumen derek dedonga kagem teman-teman sekalian, juga ngayahi bebraya ninggal. Mugi pinaringan wahyu jodoh ingkang sejati, ayam tentrem anggenipun bebrayan saged langgeng ngantos sak puputing yuswa. Amin ya robbal alamin. Iki lan kagungan kersa luar biasa. Napa to? Aku mau ki kaget. Nek mlebu mume ana meja ana genthonge, iki mau ora ana. Lah aku goleki lho iki mau. Disembadani kok jiwane gedhe. Ora nampa, Mas. Ora kaya jiwamu. Kok aku lho. Nduduk kondasi ulem-ulem kowe. Alah kowe ora teko tek. Wes kok kan lek wong e. Nyalek nome Pak Guru. Bawa sik. Aja sok kembang lewong. Suara lenges. Alah. Ora eneng wong dilem-lem dhewe iki. Eh, Ndok Utami, suaranya Budi ini pancen nges. Iya, nges. Ngesake. Ya lah lah iya. Ada aneh amok lah amis. Mas, aku tak tekon. Ning daerah Tuan Siwal. Yo kene termasuk kene Grenjeng Argosari sak piturute. Kok saben ana wong kagungan kersa kok hiburane JS. Kuwi saking apike sing kagungan kersa mara apa kowe sing trutuli? Lah ngoleh takon iki nyeluk. Lah yo pengen reti lho. Yo kita itu apa rene liyane ngono. Yo oke. Okay. Lah yo. Mung sing golek sing kresepi ati yo sok angel. Lah sing kresepi iki apane? Yo ngono kuwi. Kena ngapa kowe kok payu? Kenapa? Mergane aku ayu. Kuwi lumrah. Lah iya. Lah nek aku kok orang ganteng, kok payu berarti kan aku istimewa. Oh iya iya. Iya ta? Nek aku ayu laris ki sak pase. Oh, pase. Ning kowe kok elek ning kok laris. Oh lah iya. Ning ayu wae kowe iki ora krasa kowe iki seneng gawe dosa. Kok iso, Mas? Kowe ora krasa rumang sami nyambut gawe ning ibadah apa kowe? Ibadah ora iso. Gawe senenge piye kata? Meso ning sing gawe dosa kowe. Kok iso? Kowe arep mangkat ngene piye? Ya dandan. Supaya? Ayu. Gen? Ya men do seneng. Nah, kuwi. Kowe nang mangkat dandan ayu. Lah iya. Mulih mesti langsung leren turu. Iya, cocol. Cocol. Bojomu mulih kerja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe kriap-krip karo ngusap piler. Yo. Yo ora lah. Aku ning omah yo tetep ayu, Rek. Padake. Masa ta. Ki terusno. Eh, Bu. Nyanyi, Bu. Malah kongkon. Eh, Bu. Men to. Gilirane dhewe-dhewe kok. Kowe kok kesajake kok ingin banget karo aku ngapa to, Bu? Emang jak temburi delomen, Bu. Kok urmangsaku kok kaya pengin piye karo mbokmu ngapa? Wis cepake kaya ngene kok iso kaya ngono karo mbokmu. Ketoke ngelak mang mie dhe lho. Aku musuh kowe glageban to, Bu. Ya semaput ya yo Mas kowe. Tak kandhani lho, wonge gilirane dhewe-dhewe. Wong aja sok muni kaya ngono. Wong gething iki bakal nyanding lho, Bu. Matno aku, wis wis ora trenyo karo aku, jose kasmaran karo aku. Ora iso. Sawangen aku. Oh, gajeh tok ngono. Lembok lho, Mas. Aja kaya ngono. Lemoe ra payu beleh kowe iki. Lah ngopo? Gajeh tok paling nggon soto-soto kowe. Ha ya ora iso. Rene ngatekne. Terusno boleh bawa, Bu. Ya ora ya, iso kene. Ngatek karo aku, kowe bareng dandan ini bagus banget lho, mut yakin tak tenan. Bu, mbok jenengan mboten sagoroh to, Bu? Eh, bagus tenan no, aku nyawang penyawangku ki nyawang Budi awan iki bagus banget. Ning arep potok lem lho aku ora bakal keperanan, Bu. Lah kok iso lho? Lah ya aku ki wong 38 kan kedanan ro ning umur 30 ngono umum nek ro kowe 45 yo gak. Saiki ki umum iki wong wedok iki gandrung karo brondong-brondong ki sing luwih enom yo akeh. Iya nek kowe gelem bayar ayo. Eh, piye to, Mas? Yo kualek to sing aku tenan lek kuling wong lanang sing bayar wong wedok kok aku kon bayar seneng karo kowe kon bayar ngono. Lah aku enom kok. Enom piye? Eh tak kandhani, aku ngerti. Prekae bocah ki sing war jajari murti aku ngerti. Lah iya ngerti wae aku. Aku diteke, buke diteke. Heeh. Pamrihe ya mau kuwi. Ngene, atek penak men. Wa
mangsa aku rek wis wonge mbok yo wis nyawang kaya ngene nek kurang gede piye lah kok isih kok tak kandhani piye wong entuke penake apa gur nyawang tok aku ora tau wewe aku kok kowe ngopo nyedhek Mbak Murti ndek karep apa lha kuwi urusanku to wong ngajak kok kan Mbak Murti ki kancaku kan Mbak Yu kuwi omel kancamu arep piye sampeyan ndok ya jare kok ngene kok jare istiqomah ya pas lali kok iki nyanyi atau bu? Iya. Ayo bawa. Pengganti. Peci. Bapak tau rumah tau kereting ngom. Yura tau mas. Eh? Yura. Jadi sapi lima ya kau ngedual. Anak potongannya mbok, itu apa potongan ngereting wong lanang apa piye ya Allah. Iki ngene le bud, monggo pinarak kene. Pengompyong temanten ingkang mijo saking Jolodrian, Mukiran, Kaliwungu, sing disesepuhi dipimpin di pangarsani sedulurku lanang kae. Pak Parjimo. Pak Parjimo Sangkal Putung, aku ya wis njaluk tamba panjenengane alhamdulillah sehat. Lha tau napa, Bu? Heh? Sangkal Putung ilang nggon bae, nggon balung to. Heeh. Oh. Wes ning gejeden nggon apa ya? Kayak genahke. Heeh, genahke. Apa kok inguk piye? Apa kok nambani aku apa piye? Ana ning gejeden nak nggon kene lak mijete piye. Ya ora kok ya. Tambane ora diapa-apake mung dikai resep kok ya. Mangwa leng ku aja yen kowe ayalah alah Gusti Allah alah tuwa alah mas osek aja kesusu rene ya tak tekak sisan aja kesusu gen rampung sik tami rene le tami men sehat le ger kemik le alah ger bobong tawani lho ngono-ngono kabeh bobong ditawani gelemo napas bud kaki tau mas kaki lu alah kowe engko gak lara napas mesake men jikone aku ora tau ut sake men lha apa njaluk apa aku ngeke semune anake apa ya ora ya anakku lemu-lemu sehat-sehat kok ora-ora blepeken ketoke pas nek nggo koyok mas nek nggo anake bopor kegeden kaki Pupung tawani. Aku ngerti kok singunen. Meremoh, aja diulake. Ayo. Seneng lames, monggo. Kaki kok. Podo karo seneng cidro. Lebut. Mumpung kepanggih kalih Pak Lora. Benjang tanggal 18 Agustus ngersake penyanyine sing kados napa Pak Nondang. Ajeng nang kato Bu. Oh iya, maksud iki karek kurang penyanyi. Aku ora penak ngono aku nyedhang. Betake sinten Pak? Ya sing mesti kudu kowe but nak ngono piye? Apa ora tersinggung ya? Ora, nek campur sarine wis pasti wong aku ki karo panjenengane Pak Lora ki wis sedulurku gayutan saka Pak De Sumadi Karang Kendal. Musuk Taman Sari. Iki pepundenku dhewe Kang Masku dhewe. Ngaku pepunden nak nanggap. Lah iya. Iya ngono kuwi trek ae. Iki ki Masku tenan ya. Third modele kuwi ndang srawung aku iso ngakali. Angger kanca menika antelasipun 56, mongka dipun tek papaji. Malah. Ah wis apal ae. Ning yo men. Ya iya ra. Gandrung, iki gandrungi, kowe dadi yuyu kangkang.
Gah. Bu, anu to usul sik usul. Ya piye? Nek toprakan gandrung sing kira-kira sing wedok gelem ngono lho. Sing wedok gelem. Lah toprak rata-rata sing wedok ora gelem padahal aku arep gelem ngono Mas. Heeh ya, iki toprakan sing wedok gelem ya. Sing wedok gelem. Apa ya sik. Apa Pak Lurah? Sik kaya promosi. Sing wedok gelem ngono apa? Sik kaya promosi kadon. Sumitan edan. Lah aku sing lenang genti sing wedok. Nesmu kang sebagai mbok tuwek dhewe kok kowe ora tau mulih ning omahku to Mas Putih mbok rene. Lah aku pendak mulih kahananmu ngono. Lah kuwi aku ki mbok tuwa cara-carane ya pisaran karo aku rene ya to Mas Putih. Aku ki bojo sing paling tuwa ku ya digemateni anakmu kalau putumu kae. Nyenggol kabupatenmu ku lho. Mak ndut ngono kuwi iki. Dadi piyai kakung kok ora gemati karo wong putrine. Gematine ya ngono kowe iki ning rada jual mahal sithik ngono lho, wong jual mahal piye wong aku dadi mbok tuwa pinang prandina ora mbok uli kok jual mahal piye? Wong ngono ya kaya penasaran sithik mosok aku agak kledang-kledang wis. Salah dikabruk wae. Tenang. Lari.
campur sarine para wiyagane. Iya, yogane nom kabeh Bu. Yogane nom kabeh. Ya Buti iki duwe semboyan kok. Apa Bu? Pokoke yoga tuwek pateni ngono kok. Lah iki penyanyine sing tuwek iki piye? Senjata makan teman ya. Pokoke yogane sing tuwek pateni nek penyanyine tuwek pateni lah. Mboten. Tebas kemawon Bu. Mboten mboten. Niku mung satu ning kegucikan kemawon. Oh, nggih. Namung mbok menawi panjen slak pengin nggih, monggo. Piye lho Mas? Bar ngeyem-yemi kok. Ya Nak, ditutup Nak. Alune. Hamba. Pipa napri. Kang tamu, pinanjen dugo jeneng sang sang tamis, mbok menawi wonten atur-atur ingkang kirang nuju brono. Mas Sukiman dipun sepati para kanca. Kau anten mereka, oh ngaten gih, buatan kerso, aduh, saja yang kerasa kewah nak nggon wayang abuat, pangapun tenang udah menunggu kisingan kemampun, menikah kalau mau, nuni pamundut saya itu saking panjangnya pun pandeman kabupaten Jawi, kinen gajeng akan saking sabta, menikah nuwun kijing miring lumantar SMS, wah sapi ini sepi nyambin dalang ya Bud. Jaluk kijing miring digarap seraginan. Monggo Bu Purwati malih bari kemarin ngabdiantara. Kijing miring nyarengi panjenipun propaikum tamu nami pasgan ingkang pungkasan. Aja langsung kijing miring le. Lan apa? Iki dahar kok diatur ke rujak jeruk bablas ke kijing miring ora ya jalan to. Jalan-jalan. Iya. Apa sekirane bacutane apa sing laras? Laras sik lagek kijing miring. Iya nganggo mandek ra apa-apa. Ayo penyanyine telu kabeh maju kabeh. Iki wis dahar kok gek rek rampung. Monggo. Iya gayeng. Digarap ning kang gayeng sumados rak. Wonten panyuwunan gubuk asmara diaturke sik, engko saksune suwuke langsung bablase kijing miring. Padha slendrone. Ya, ya Nak. Dilanggamke wae. Thank you.
Bariki kok disuwoke ya? Nggih, Bu. Cetetan sadrane ngali. Sampun kemarin kami tinggal lumat dening para kanca dening kemareng paripurna nang kang kinucap gendut kawus boten kadya ingkang wonten ing Karang Kadempel Kilurah Badrana Hanampi karon panjenenganipun Prabu Puntadewa. Boten sisih pandulu kula menika kok Raden Antareja lan panjenenganipun Raden Gatotkaca. Ya Kakang, aku kang suwanana ngarsamu Kakang. Wonten wigatos ingkang pundi den kepareng kraya-raya prapta ing Karang Kadambal mriki. Aku minangka duta utusane Wa Prabu Puntadewa kinen ngarahake jare Kakang Semar bakal duwe gawe mantu. Lakar kelersan wonten ing palenggan menika kula sampun kengkengan kalian Petro kula kinen klamar Endang Lor Temon. Nanging ngantos dumugi samangke dereng kemareng. Dumugi wonten ing Karang Kadempel malih. Praptaning Kilurah Petro. Piye lenggonmu tak kongkon menyang Dwarawati? Pak. Wis entuk gawe nanging kaya rada angel anggone duwe punagi panjenengan Endang Lara Temon. Ana ing wektu iki Endang Lara Temon duwe punagi sapa sing isa nyawiske kayu klepu Dewa Ndaru Jaya Ndaru Gamelan Lokananta Kreta Jatisura. Kebon Danu cacahe 40 cucu ing kira panorseta kang isa tata jalma. Ing kono margane tinampa pangkamarungmu Bapak. Ndara ampun ngantos kedangon nyuwun sabiyantenipun bidal ngupati sedaya uga rame samangke. Semono sigra kaupadi wonten ingkang pareng minggah wonten ing kayawangan Jonggring Saloka wonten ingkang kepareng upadi Wanara Sita ing nalika kawis tinggal sampun kamleb dhaeng karo sigra kondur wonten ing Karang Kadempel. Ndara anggenipun kepareng upadi sedaya sarana kala wau. Kakang Semar kabeh wis lebda ing karo entuk panjalukmu Kakang. Menawi mekaten monggo enggal kepareng bidha wonten ing Dwarawati. Kepareng sigra kadhaupaken anak kula Bambang Senet kalian Endang Lara Temon. Ingkang menika tansah sesanti mugi rahayu-rahayu ingkang samya pinanggih. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.